papat ngono. Lah niki sing pentingane Pak Ponorogo niku bukesi lek kadung bawa wis bojoku ndelok teko esuk kok. Wah, tenan niku. Kandhane lho napa mlih? Percaya nggih to Pak nggih? Lho dikurang-kurang sih. Kandhane lek pun mboten seneng. Piye Akhirnya seneng wong kula tok ngono. jenengan iki piye? Ya Bukesi Monggo Mbak Kesi. Monggo Bukesi. Suwanten niki Mbak kakung-kakung sedaya kalih suwanten panjenengan. Nggih. Monggo sayang. Bukesi. Nggih mawon nggih. Hah? Lho iki lho, jumeneng napa lenggah? Lenggah mawon nggih. Jumeneng Mbak Kesi niki lho aku kok seneni bapak-bapak. Bukesi, nuwun sewu Ibu. Suara terbanyak nggih Bu nggih. Nuwun sewu. Niki Bukesi jumeneng napa lenggah? Lenggah napa jumeneng? Kaya neng omah lho Bu kuwi jumeneng iki. Pokok Kyai Ponorogo niku rata Pak Yoyo. Sing remen senior nggih kata, junior nggih kata. Ngoten lho, dadi sama rata. Terima kasih. Monggo jeng. Sing kula ajeng kula imbung yen gara-gara engko. Niki wis bisiki kula malah disukani kula. Ya jumeneng apa Bukesi? Ra apa-apa ra. Bukesi. Mungkin dari anyar niki. Ya. Tenang ya. Nyuwun sewu, Mas Dalang. Apa sayang? Ngapun Rusak ya ngono kuwi tayune Iki dalem wong saya. bojone dhewe sayang iki ya pas ae lek bojone wong celuk sayang iki masalah. Biasane gugu ngono. Aku dadi baygon yang saiki Wis sindet bengak-bengak tak lolet goreng. muga-muga katresnanmu karo aku lahir batin tenan. Disekseni karo warga masyarakat Purwosari ing dalu niki. Bapak Ibu nyuwun donga panjenengan nggih. Mugi-mugi Pak Dalang Cahya pun tadi menika anggenipun tresnani kula lahir batin nggih Pak. Sebab adatipun ngeten Bapak Ibu. Dalang niku dalang menawi mulai kondang laris tur ganteng enom tanggapane larang. Godho telung perkara niku sing mboten saged dikipataken. Godhone bondo saged, godaning pangkat saged, ning godane wanita ayu. Berat niku berat. Mas Cahyo. Apa? Sami kula. Kok iso? Nggih niku kok padha kok ya. Nggih. Aku manggon mburi dhewe ya ngono kok ya. Nggih. Dadi sampean tak weling. Ya kayak nembak Bukesi. Arep meling apa? Pun Tak seksekne karo warga masyarakat Ponorogo khususipun Purwosari angger mengke Pak Cahya pun tadi sering tanggapan teng mriki kok nganti krungu Pak Cahya duwe demenan teng Ponorogo. Tak ketok tenan pendhe. Yo Kesi. Nah, dalem-dalem. Kula ke saestu, kula niku tentang tresna kalih Mas Cahya niku luar biasa. Mboten kulino jenenge Pak Cahya ki selingkuh. Alhamdulillah. Mboten kulino Pak Cahya niku pacaran. Lah. Mboten kulino Pak Cahya niku dolanan wong wedok. Saksine lho. Saking primpene kok. Saya mau mburi ra penak padha ngoboke wong omah-omah lho. Mboten tegesake pripen jaga rumah tanggane jenengan. Sampeyan kudune mbelani aku, nun sewu elek-elek ya. Kula niki Pak kula Mbah Sukron lah ya kaji. Nggih. Kaya mau balik gitu. Terus anggen kula mama karo sampeyan aja kuwatir Bukesi. Anak dhewe wis papat to. Papat mana papat aku? Ayo papat to. Dadi watakku piye omah-omah pirang tahun? 15 tahun. 15 tahun. Kan apal karo watakku. Apal. Karo lagianku apal to. Apal. Kapan seorang Cahya pun tadi jaraki wong wedok liya yen nek sampeyan. Bu Ibu, sampean trimo enggak lek Pak Cahya pun tadi duwe pacar ning kene Ibu? Khusus karo Bu Kesi nggih Bu nggih? Ya, ana tunjara kita wedok wis mbok menok mbok ponakanu ki winong ki ayu, Brigita ki ayu wis menepno atimu Pak ben rumah tanggane awake awet. Awake dhewe lek ngembangke kesenian ngrembaka ning endi-endi. Amin. Nggih Pak ya? Ora jaraki wong wedok aku ya. Ya, Jaraki ya. apri ya aku. Ini banci. Khusus warga masyarakat Purwosari, kula badhe nembangaken karyanipun Mbah Kakung Sukron Suwondo, mara sepuh kula, Langgam Sri Huning Mustika Tuban. Pripun Bapak Ibu? Wah, lah istriku penggemare sik akeh Mbak Lucy. Jenenge dia aku milih petingan lho iki biyen Ya jare ora Purwosari. sampai ora tau wadus lali kok nek. Lah mendino ora tau prei kok. Awake mbiyen jaman nalika nderek Mbah Yatno aku jek SMKI, SMA lho, Pak. Ning kene kaya omah. Dados Kyai Ponorogo menika kula teng mriki kados mulih teng kandhang kula.
Kula nalika tasih SMA niku tumut Mbah Yatno dalang guru kula omah kula teng mriki. Dadi wong Ponorogo niku senes tiyang sanes kangge kula ning sedaya keluarga ngoten. Ning anggere wong Ponorogo ngejot sampean telepon sampean dinyang kok uang ngeliran to. Mas, ki sing marai grogi iki aku ya gur kuwi. Oh, Ku ya kuwi sing marai grogi iki buka sikil dinyang angele ram. ora. Oh, iki nang dalang wetop. Nggih, rupa nggo berkotor niki wae lho sembodone Kyai Ponorogo. Pun kadung gandrung wis gak tau nyang-nyangan. Oh, nggih. Nggih, wis bejone jenengan pokok. Tak tau ngenyang loro ganti dalang. Modele gerilya Padha bukan sih? Putri kang sulestyen warani apik-apik noleh menembang Bekasi mumpung sing gender iki Mas Wegik, Wegik. Mas Danang wae kok Wegik. Pripun, Mbak? Jos. jos. Saya nang pawon. Kae bojo kula, Pak. Alah, ning kene ngelem, ning kene ngelem-ngelem. Coba ning omah gawene kopi kepaiten ngono maido. Ora, Bu, ora maido aku. Lah aku makene kopi, teh ngono kuwi utawa sirup ora seneng. Senenge napa? Apalah ngono lah. Rangi rosri huning gugur mongko Langgamipun katur dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten ing lapangan Purwosari lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming Kuntardi Channel. Mangga Bu. Marang
Seweneng dhewe fans di kemar. Iya. Ya wong fan jaman semonten kok Mbak Kesi luar biasa. Pokoke sakmono ki kabeh tresno Bu Kesi. Nggih, matur nuwun. Jeng kok ya. Kita emang sampean dhewe kok sing karo aku rapati tresno. Ketoke lho. Sing ngomong sapa? Umang jagat kurping langit. Ya mung kowe sing dadi mutiarane ati. Ora percaya. Dek kapan kae ning kono nek silpiku malah sari kok mbok rangkul. Kae pas kilaf aku. Yu, ora apa-apa. Piyai Kakung lu sekali-kali nggih ben cuci mata. Sing penting hati ini kan hanya untuk dirimu. Kakakku tenan kowe. Aku kok dijotos terus. Mbok kapan-kapan ngono ya, Pak Cahya diketepone karo bintang tamune Mbak Silvi, mutel bahagia. Aku lho seneng lek karo sampeyan, Bu. Ngapusi nek. Oh, lino. Lah di mana ning omah sampluk parut modar. Wong ning omah sebenarnya lek kene ora ta, Mas? Oh iya. Jan dumen nek Piyai Ponorogo mirengne suwantene Mbak Kesi. Kangen jaman 15 tahun kepungkur to Bu Kesi. Bu Kesi biyen nganti saiki tetep konyol. Konyol. Dan iso ngekas kaki lho. Adem Pak Dalang adem. Iya. Tegi antisi sapi kok. Antisipasi. Tresna dewe Cerita Mas. Saya apa?
Lah kok iso lho. Penake kaya ngene kok iso ndek. Ojo suwi gerak susu ngret tau gendangan. Saking kepenak lho. Model iki yo ngono kuwi. Madangkara ki yo ngono kuwi. Wah gebragan aku mek lali kabeh. Kaya-kaya Tulungagungan, kaya-kaya Ponorogan, kaya-kaya Bubrah Larang. Kok jebul temu neh. Madangkara kok ya. Tenang mawon Mbak Lucy sing geragap mboten namung jenengan. Aja ngecek yo Cak. Kandhane obal ora mawon kula kabeh iki padha gredheke boten umum. Enggak anggar jam 2 lek geragap kabeh. Ngoten nggih. Kandhane kaya catetan ya. Cepetan modele kok setengah talu barang ya yo ya. Deng dangling. Deng dangling. Jebule dingen-gen kok ya enek neh. Modele iki ilang gek pedhot ketemu neh. Oh ya. Sing penting ning kene oleh tim-timan lho. Mbak Yulusi, dulur-dulur ingkang rawuh sedhuwur alhamdulillah. Balong rawuh. Madiun rawuh. Magetan rawuh Mas Cahyo. Masyaallah menika sedhuwur ya sampung caket mriku nggih rawuh. Luar biasa. Ning Kyai Ponorogo menika nuwun sewu. Pripun? Nggih wonten kathah ingkang remen kalian lucon kalian lagon. Ning dikasih kata sanget pemerhati lakon. Leres Mas Cahyo. Lah saking menika supaya kabeh kemeratan Leres ya. nggih. Moga-moga dimakan. Lah saking menika nyuwun pangapunten ingkang agung mangke kalajengaken wonten goro-goro tetep bersama bintang-bintang nyaman. Siap. Kata nagare nggih. Nggih, sami-sami. Nggih.